Bapak telesan ibu, hingga dan suku hato norogo, menengok beton-beton tembang kerawitan lumantar, candi laras sampur sari. Kepara ngelajengakan kejong aturakan bang libur, kunjuk bapak telesan ibu, noningi lelangan suko, suko pari suko, aturakan bang libur, kunjuk ibu-ibu DPR, ya menengok katang pramulati samudayani pun, uki datang kata lumen wonton yang menikulo sakadang, aturakan bapak kio minujeng, kujuk sakyo poro tamu ikan kemolo ramu ikan menikau di bersih monggo kau tidak akan legah kanti martu martikan yang penggalih sinambi pancenan tiko sami oh bocah kuning oh ji sampun ngaturaken oh ji wau sampun wah tes putih wah ini ngayang tenang ini juga kani tenang kok ini kok betul nopo oke ingat kagunan kerso oh ji oke oh ji asingan aku dikabe kok ya jadpik Ragilan, Pak Ijo siapa? Gue juga karo Dharma Laras Pudang Kuning Melbiano. Eh, guru? Si Sedeman apalagi si Sedeman. Kulino macamnya si Sedeman. Aji, ini ngersakir mana sih kagungan kerso? Gambar lagi ini si Sedeman. Aji, Pudang Kuning. Ini kagungan kerso. Nama yang Pudang Kuning ini udah menggu sitik orang pake enti sih. Oji. Yang pandu mudutan sih kalau mau. Oji. Sri Huning. Sri Huning. Niko, adik kula Dodo, niku teng mriku kula ngomong ngene. Mas Widodo, Pudang Kuning ngersakaken jenengan Mas Widodo, nggih. Beres Mas Widodo, ing mriku lho. Ayo. Dipun bawani. Legah mboten nopo? Nggih. Oh, mau kono ya. Oh iya. Ya menika sinarengan Aida Ardian Male. Yo. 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 Kalau mau sabun katur Pudang Kuning, mau ini panggul itu sangat kuning kuning. Yang separuh di dangdutake cari ibu ising di kawin. Separuh di dangdutke, sing separuh di langgamke, sing separuh di roke. Ah, ah. Sing separuh mana? Sing separuh mana? Sing separuh jerurok. Oh jerurok. Jeh, bapak tenang sari ibu. Di bawah ini diajen. Jeh. Napa? Kulo kan bawa. Ah ah. Jenengan kok kulo kan bawa. Ah ah. Agi toko Praiso. Sinobut pak alawan putri. Jenengan kok pun berubah toh Pak Ngaji? Apa? Saik nek mau Pak Care saik aku tak muni Pak Ngaji. Ah, bergantos Busono. Pun gantos Busono. Sri Uning Mas Atiko apa aku ndur haji iki nganu nggih kula gek bareng gek sareng niki kula lek yo nggih wong kula ora tau dijaki yo ora tau aku yo ora tau MC sik ndo oh bener ta heeh ambok iki ono wakil-wakil wis kaya kok ayo kae aku jane seneng nek kalih sing niko to ngopo ha niko biasane sok purun glundung-glundung kok nek kalih jenengan kan kula aja ngopan glundung-glundung kula ora kepenak ora penak ya ayo putra Kanjeng Asura Alami Tok prangkong apa jane Koro Bepilo Wiratmoyo Tan murung Sri Uning gugur dadi kusumane bangsa
Dodo di Mas Dodo iki Sri Uning. Wah, nggih. Mangke dipun tenggah keterangane. Langgam. Beres. Kalau apa? Apa ndutan saking Bapa manten. Nggih, iki Bapa manten. Nggih. Khusus joget. Heeh. Neng nganu ndras to, Dik? Kaya ra sida. Wong teles. Ora karo glundung ya, Dik ya. Katresnane miripmu ya. Oh!
menika lagu campur aduk sampun. Oh, campur aduk kabiyarsa. Nggih, menangkani Pak Mundut sing Pak mantan kepala iki, desa. Iki lagune mau di mixer. Oh, di mixer. Heeh, dadine muyer-muyer. Ya wis ketok wandhe iki apa-apa ya wis pokoke iki diladosi. Sing muyer ya iya, nggih. Bapak Tenasan Ibu, Gemeniko Kabiarso, Setunggalan Tebang, Lumantar Gemeniko Widyawati, Mbak Ayu Ida, Ardian Malik, Ikem Biji Saking, Kita Magelang.